Surara. Ngene iki nyemamut. Oh, digawa diitung lho kono. Muga-muga rutu ketemu aku neh. Oh, enggak iso. Apa aku kok? Aduh. Lapa kok iki? Hah? Apa? Ngemis. Ngemis. Wong nggawa gitar ya kate ngamen sih, Pak. Aduh disawer ora, temenan lho iki. Sapa? Lurah. Lurah sapa? Lurah Dono tak pening. Lurah Dono kancaku ke SD. Hah? Lurah Dono kanca SD. Don. Alah Dono rek. Pakekmu ngono. Heh? Jon niku lho. Dono. Kancaku, Pak. Wong dikek gak. Wah, nakalan. Ora nyanyi penak dikeki. Nek nyanyi enak dikek ya, Pak. Heeh. Wah, iki jare dikek iki mah gak dikek. Asik. Ngenteni tebune. Ngenteni tebune apa? Tebune digawa trek engko gulane teko, awakmu dikeki gula. Kayak gula sak kintal, awakmu duwe kencing manis. Tak dongano tebune lancar, Pak. Lancar terus, mben yo lancar terus, gula yo dadi akeh, tebune regane mundhak Allahumma. Alah. Pak Dono nek mimpin desa kene muga-muga terus berbakti kepada dusun, kepada desa dan berbagi rezeki Allahumma. Pak Polo Sutikno termasuk Dono muga-muga panjang umur Allahumma. Ngene gak disawer kebacut. Ngelem masih cete dicawer. Gak. Tak sumpete kabeh. Wong lho jek ngitung. Anak buahe jek njopo dhuwit nang ATM boan. Aku ketene ngamen lho, Pak. Lah menan lho. Kon niku bengak-bengok nang gedang-gedang cokot tulo kapok ngono. Baik saudara-saudara, izinkan saya bernyanyi di depan saudara-saudara. Sing ijene sapa? Karena saudara-saudara saya bisa bertemu dengan saudara-saudara. Maka dari itu saudara, jika saudara-saudara kepingin banyak saudara, saudara-saudara harus sering-sering bertemu dengan saudara. Karena banyak saudara-saudara, kita akan selalu banyak saudara. Iya. Ket mangko saudara-saudara. Nyanyi tak, Pak? Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku grogi ya, Pak. Ada grogi. Bismillahirrahmanirrahim. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang suka hura-hura. Po ame-ame pelalang kupu-kupu, siang makan nasi wataji koyok. Po ame-ame pelalang kupu-kupu, siang makan nasi wataji koyok. Raimu. Apa lho, Pak? Kok iso? Nyanyi pira-pira sepatumu dari Karis. Paris, Pak. Paris tak Karis. Sing duwe omah muring-muring. Nyanyi gak poker. Lanjut mana, Pak ya? Lagune Roma Ramari-mari sing lagi viral. Omah Irama gak mari-mari. Roma Irama iku, Pak. Omah Irama. Oh, Roma Irama. Keringetku sampe dromos, Pak. Mengapa kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau cerita keburukannya.
lautan jelas kelihatan, tapi kaca di pelupuk mata tiada kelihatan. Keterlaluan. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi pataji koyo asu. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi pataji koyo Asu. Kuk kuk kuk. ampun ku. Aku mangkane gawe isi do, Pak. Wes, Apa, Pak? nyanyi sing penane. Sing enak. Heeh. Sing ngene iki yo. Ngene kok. Apa iku? Oh, Pak. Mbok. Lagu terbaik dari negeri gajah. Ah. Anenebajeye apa tikekena, apa dia, apa tikekekut, apa tito, apa tikut kut kut, apa deye. Akrungu suarane kendang dan embut dan embut. Penontonnya cingkrak cingkrak goyang goyang. Akrungu suarane kucing push push push. Penontonnya cingkrak cingkrak krayak krayak. Akrungu suarane bledek. Pak, Abakmu to. sampean lapo ngene-ngene? Mamen go bledek. Gak nggo bledek iku bertanda alam, Pak. Lah, ana boleh. Alam iki murka krungu suaraku sing gak enak. Wah, Yo wis sakonane, Pak. Masalah sindono sakmene kae yo, Pak. Jangkrik 2000. kate pira? 3 lagu lho, Pak. Bagi 3 lagu, sak omah 2000, sak omah 2000. Nek 100 omah pira? Tambah ono, Pak. Wis, Pak tambah ono, Pak. wis, Braiku ket sore lho, Pak. wis. Anakku menesuk wae bayar sekolah lho, Pak. Bah, sekolah bandak kapok, ora kaya kaya bojomu minggat. Minggat coba barabine. Ah, rabi sapa? Rahasia dilungkas tak undang. Alah, aku ro. Hus. Ro aku mau digocek. Men. Bagiku sinar. Alah, sih. Aku gocek. Heh, hei. Mulutmu iku lho, iki lho, masyaallah. Atu anu. Tambah ono, Pak. Tambah ono 2000 kas. Nek namane. Lah, mek petange urek rek. Wes. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Duwe iku gawa wong. Ra, duwe gawa wong ora. Wes. Pancen ora maidut jaman saiki jaman edan. Beh, otote gawedi ya amen iki. Masih mikul-mikul tebu ya kuat sakjane lho.